Bagi ngopo? Ora minggat kramasi epek-epek. Kok sejo, aku wis bar kramas mau. Gak aku netok kramasi meneh. Aku bar kramas. Kramasi epek-epek tegese tak nggo gatheng sirahmu. Dian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa Kaisang Hyang Ismanta. Ngawur. Sapa? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Aduh kleru. Ismaya bapakku kae. Kae kakange Bathara Guru, kae Bathara kepala sekolah. Nek kowe wani karo aku padha karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi. Dewane dewamu dewa ula. Pak Kijo. Aku lula mbogem percaya ora percaya pokoke lenga ula. Setan rata-rata. Wah setan kaya setan. Arep piye? Ayo, kowe ngejak apa? Ora minggat lega kekulong dereng bakal karane. Wes. Wah, matinya. Aku nak grotono. Bagi ngopo? Ilang ya, Tro? Ha ilang kowe iki goblok kaya. Tak ulang-ulang nang lemah ki ilang dhewe. Geton aku. Tiwas mempeng ana-anake ilang. Ndara Antarja ki iso ambles bumi. Dadi tok gulung ning isor ki mbleset ning jero bumi. Ayo ora krungu kok ya. Wis bablas adoh ora. Wis bablas adoh ora. Nono ak pujek-pujekke entuk sapiteng kowe. Wong ambles bumi dipujek-pujekke entuk sapiteng kesasar nang sarean kowe men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan. Ya kau wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta gong ayo mulih le ya iki kandhane ya aja mulih kok kok sik to. Ayo bali nang Karang Kadempel. Maksudnya aku mau ngetutke Ndara Bayadewa tantang-tantangan. Wah ning dalan padu le. Jejer ki padu. Mlaku jejer ki padu rame banget. Oh, sampean ora gelem bali. Kula ora dakal bali. Lho, Petro nek kowe ngono wani karo Baladewa sing kula wedeni apa sampean? Temudi bapane moneter kadeten. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati bladat. Aku mlaku ngulon, dhek mlaku ngetan. Terus tak tonton saka kadohan ki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa. Ngawe apa anak-anak Pandhawa? Anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena. Aku kuwatir, Gong. Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Tegese piye? Tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa men Petruk ketok salah. Oh no. Nah terus nek Petruk salah, Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa. Mula api ayo bali. Lapor karo bapak, wadul karo bapak nek awak dhewe ora entuk gawe. Sik, Tru. Nek kowe bali, terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung? Aku tak takon karo kowe. Hah? Perkara iki selesai, rampung. Mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Mergo bapak atine gelo, bapak atine lara.
Kongkonan anak sing ditresnani, kongkonan anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Mongko wong gawe gelo ati ning bawah ki sok nek mati ning neraka diloloi wesi panas cangkeme. Iki sing ngomong sapa? Aku ngono. Oh, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelaning wong tuwa ki lawanging kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya, Kang. Mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak, nek cara aku lho, Truk. Gunake watak satriya, mati dilakoni ning Ngamarta. Nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan, mati ya wis. Arep piye? Wong nyatane adi kongkon karo bapak kok. Lah iya. Sing maju ki ora Ndara Baladewa. Sapa aku tak takon? Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae do goleki karo awake dhewe. Rasa wedi kae bayi-bayi. Kowe wong tuwa, kowe karo aku ki tuwa. Heeh. Wong tuwa kok kalah karo bayek. Arep bayi ning kae digdaya, nek wis menesu awake dhewe ki modar tenan. Truk. Modar ki mati ki dipetong 3 perkara. Mati 3 perkara piye? 1 mati utama, 2 mati madya, 3 mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbok labuh apa wae, labuh agama, labuh bebener, labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitunge mati utama. Mula dibukake lawang swarga. Kuwi mati utama, mati utama. Kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener. Kuwi mati utama upama tekaning pati. Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya, akeh apike apa akeh alane. Nek akeh apike nyemplung swarga, nek akeh alane nyemplung neraka. Mati nista, matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sukmane ngramyang ora entuk dalan sowan ngersaning Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi matine wong nista. Ngono ya, Kang. Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to yakin Truk, ora usah wedi mati. Matimu nista. Lho. Utama. Ngono ya. Nek aku tetep mati piye, Gong? Wis ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai. Weh lah. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, pethuk widodari. Petruk, sukmane Petruk ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga. Blum. Sedelet terus cemplunge neraka. Wis. Iki piye to le omong ki wong deg-dege ora? Ngono kuwi asli, aku ora goro. Wah, ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Kowe ora wani to karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalah apa, tok elekke kena dijum sarana aris apa ora? Nek tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane Truk. Iki ora ming cangkeman lho iki. Aku wegah iki nek ming ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wih lho. Kowe nembe karo aku kok. Bagong iki nesu aja kok anak-anak Pandhawa. Mbok dewa medhun aku ora wedi. Waton dasarku bener lho, Truk. Heeh, dasare bener. Wis kono. Kowe nek Antasena tekan kene jak omongan. Arep ngopo kowe Antasena? Nyekel Petruk. Kena tak elekke apa ora? Ora, langsung jawe laku sikate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep tetek aku. Tenan lho. Tenan wis. Nek tenan kowe lungguh buri kene. Oke. Kok nek kira-kira kowe Antasena dijum saranane ora gelem jawe laku sikate. Ya, ning tenan lho. Ora usah kuwatir pokoke.
takoni rasa kuwatir. Bekti kula nggih, Den. Ya, tak tampa, Truk. Pangestu Tamanana, nggih. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake kaya nesu kali Petruk. Truk aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Mandura iya? Sing ngendika sinten? Sing ngomong Siwa Mandura. Kowe wani karo Siwa Mandura. Ya ngono apa piye? Nek upama kula wantun saestu pripun? Mapano, lak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Nek kula mboten wantun niku mung gawe-gawean Siwa Mandura. Kowe kudu iso ngaturake. Sebabe apa? Kudu iso kandha karo aku. Kowe wani karo Sumandura padha karo kowe wani karo wong-wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip. Gong. Ayo le. Ayo wis tak jawil. Sik Truk, wetengku lara. Lara piye? Mbah iki mangan apa kok mak penjelut ngono. Waduh, sik Truk. Wah, iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara. Waduh. Lah terus piye iki? Jauh omongan sik. Ngono mari tak sikate. Oh iya, iya. Diulur wektune, Truk. Iya, iya, iya. Nuwun sewu, Den. Nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun. Kula mboten ajeng elak. Nek Waton Petruk salah lho. Waton Petruk luput monggo. Kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta. Sapa sing luput kudu dipidana. Kula niku manut. Ning nuwun sewu. Sampeyan niku nampa pelapurane Ndara Baladewa nek ana lelakon kaya ngene iki, ana masalah karo Petruk, sampeyan aja nampa sepihak. Aja nampa lapure Ndara Baladewa tok, ning Petruk mang takoni perkarane pripun. Merga mriko kalih mriki mesti benten. Mriko digawe-gawe versi mriko, mriki ya tak gawe-gawe versi kula. Ning Petruk ora gelem gawe-gawe. Petruk jujur apa anane. Lah perkarane apa? Perkarane ngeten. Kula dikongkon bapak ajeng bangun kayangan. Truk sowan pepunden Pandhawa, mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 sada. Del, kula tekan negara Ngamarta. Iya, terus tekan rika pun nonton Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngersake pustaka Jamus 5 sada arga tumbal wadal negara Ndarawati, merga negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme duwer niki sing ngomong. Ndarawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon. Saya-saya sakniku akeh wong sulapan, akeh wong gawe-gawe. Ya nek Sinuwun Ndarawati tenan, nek dudu mongko nggo tumbal niku api-api ming dipendhem. Nek nganti pustaka Jamus 5 sada niku ming dipendhem kalih Sinuwun Ndarawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku. Lah kok Sinuwun Mandura nesu. Iblis lanat anu mali jajaran Sukertane bawana Petruk. Wong kere ketimbal mung melarat. Diapurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik Balya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat arep bangun kayangan ki sing goragat cengele kae apa piye? Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake. Nek kula ora nesu terus kula niku anak sing piye? Saniki kula tak takon karo sampeyan, nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula lokke. Ayo, Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, hunah-hunuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku nesu merga kula niku belani bapak ora kok nesu merga Petruk niku wani karo Sinuwun Mandura ora. Nek Sinuwun Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, aja sewiyah-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tuwa Semar, wajibe wong sing luwih taruna niku ngabekti karo sing werda, ora ngunek-unek kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh. Truk nun. Nek tak petu-petu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengane iso mikir. Kok ngarahke Petruk. Rada penak e wetengku, Truk. Wis penak. Wes mari untut banter ora ngono. Ora. Kaya untut piyayi ya.
Dapura ngontul biayu-biayu lah. Wis rada penak, wis penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Nyikat jubin kono. Padake ora. Truk nun. Aku ora sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, nek sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing goleki kowe dudu ora mung aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula, iya. Ajeng nyekel kowe. Saurane mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren aku, Truk. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit senengane. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Ning aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho, aku kula ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sungut iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garukaca nek tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe lara tak tambani. Upama dipotol sirahmu, aku sing nguripe karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ling ngundang piye? Kula ora ngerti napa-napa. Sik, Truk tak nampani sepret. Ya. Bagong ki ora senengane kok ya. Kowe lah mesok. Nggih, ngoten mawon. Wis ngono wae aku tak ambles bumi ya, nggih. Atos-atos ya. Ngopo, Gong? Anu meng jajal kok. Engko nek ora tak undang ora mara, wong edan opo kok dijajal. Dijajal nek lobo bareng. Lambine ra. Ayo Truk, semangat 45 Truk. Galuh kae gendherane. Iya. Ku mlebet awe-awe abang putih sandiwane iku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar luwih-luwih arep gawe cintrakamu Truk. Diwaneni Ndara Antasena siap sumadya mbantu arek kowe. Ya ngono ya, Kak. Kata Dyang Gatotkaca tinon mapak Karkasuta tekapira Kresna Parta maneher Parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita. Ndara Gatotkaca, iya Truk. Mandhap saking Dirgantara kok sajahe kesesa. Panjen aku goleki karo kowe. Nek pun ketemu, aku tak takon Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura, iya Truk. Oh nggih, ning wonten sebabe rasa kowean gunung tanpa guna. Yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryaning kepundhenmu Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Gatotkaca, Truk. Aku isin duwe abdi kaya kowe. Yen kowe wani karo Siwa Mandura, mula wektu dina iki gelem ora gelem ulungna tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak adepake ning Pradata Adil.
Yen kowe bangga aja takut dosa kecandhak Gatotkaca tak potol ndasmu mati dina iki Petro. Kok ora nganggo cakepan ta? Meneng wae to. Mak teratap atiku. Sampeyan ngendika Petruk nek kowe bangga tak potol ndasmu mati dina iki. Den, kula niku wong tuwa. Kula niku wis tuwa. Wis tuwa kok ora ditebaske. Kowe tak pancal cangkemmu lho, Gong. Iki arep sandiwara. Oh ya maaf. Sampeyan niku mestine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petruk niku manganggo pleru monggo. Ora apa-apa kula ajeng manapa-napake ora apa-apa. Aja kok dibondo. Mang pateni teng mriki ora apa-apa. Ning tata basane sing apik. Tata basane sing apik. Niku wong tuwa aja. Atiku ora kelara-lara. Sampeyan muni Petruk tak potol ndasmu. Sampeyan biyen ora kelingan dek cilik niku sing ngomong sapa? Hatiku sampean cilik tak icik-icik sampean niku mbiyen jaman dijediet teng Kawacandra Dimuka sapa sing ngetutke kula ora ana sing wani ngejak Kawacandra Dimuka kejaba ming Petruk mergo gedene tresna kula karo sampean ning ternyata saniki sampean mentala ngendika kaya ngoten Goden mang pateni mang botol sirah kula ndasmu ini nangis kok ngono Tak gepuke ndase terus ya. Kula niku lara ati tenan karo sampean. Lara ati kula. Ngomong pateni kula ikhlas. Kula marem nek mati kula niku saka tangane wong sing kula omong wae cilik. Lahir batin kula mboten ajeng gesura. Ning nyawa kula mengke tekan swarga, mesti ketemu karo sukmane mbahmu Prabu Pandu. Mesti Prabu Pandu dangu kalih kula. Petruk. Lho iki Petruk wis mati. Nggih sinuwun. Kena ngapa? Entek batrene. Iya. Sing mateni sapa Petruk? Sing mateni putu sampean. Putuku sapa? Putrane Ndara Werkudara, namine Ndara Gatotkaca. Kaya ngapa? Menungsane tak pethoke, yakin ngonten niku kahanane. Sukses ta. Edane parungake saka kono kaya ketoprak, ketoprak jenggulmu kuwi ora. Nangise jan jos tenan. Kowe kok iso nangis ya, Truk? Ya iso ya sandiwara kok. Kowe iki biasane arang-arang nangis e. Kowe iki anakmu lara kowe nanggap dangdut kok. Jenggulmu mlocot. Oh, nek loro kok nanggap dangdut ora. Diandara Gatotkaca terus pleper. Mabur mergo tak unak-unake nek sukmaku tekan swarga ketemu sukmane mbahmu Prabu Pandu. Petruk kok wis mati. Nggih batrane pun entek. Aku saka kono arep guyu ndak terani ngece. Aku arep gak sikut lho kok kowe. Anggap ora. Glodak-glodak tak kira panggung arep diceteli. Yang sesinoman ngeterke seprek apa? Seprek jantem aja kari siji sapa? Ndara Antarja.
Aku wis ngalahke loro. Wedan. Heeh. Ndara Antasena karo Ndara Garukaca. Ha iki didumdil. Dumdil iki piye maksudnya didum adil. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Waduh. Mbok aku rasah truk. Weh, nyambut sikinan gawe gawe kabeh. Apa truk? Nyambut gawe siji, nyambut gawe kabeh. Aku nyambut gawe loro, kowe nyambut gawe ngalahke siji. Waduh. Menak aku mati utama. Ah, telek. Wis ngomong aku kok dadak mati utama. Mati utama mbelani bapak. Oh ya wis tak lakonane. Ya. Hati-hati lho, Gong. Heeh. Terus. Antarja kuwi ampuh. Ampuh banget. Hakakane Ndara Garukaca ya ora ampuh piye. Kae putune rajane Ngula, dewane Ngula. Udan. Heeh. Kowe wani Ndara Antarja merem ngampet ambegan ula sak donya teka kabeh. Waduh. Ngeroyok aku. Heeh. Biasane pas merem pas ulane metu. Yakin aku ra goro. Ngati-ati kowe. Anggere kowe ro merem ulane ro metu. Nek arep mati ulane Entuk ora masalah. Wah, cilaka iki, Truk. wis pokoke ditandangi rasa wedi. Ulane werna-werna, ana ula bandotan, ana ula dembung macan, ana ula kobra. Sing nemelang iki ula sendok. Kok iso? Wo ula sendok iki gak go goreng ya entek. Bakmi ya entek. Heeh, monggo karo jodone ya. Heeh. Ula apa? Ula porok. Ula porok. Kuwi nggo nyuces karo nggo nglinting bakmi ngono. Iya. Tak adepane, Truk. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gathotkaca, aku ora iso ngalahke wong Surja. Antarja isen winang bebarang. Heeh. Karung teka-teka ya, Truk. Dinteni. Biasane Ndara Antarja ki saka ngisor, Gong. Weh. Heeh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Dadi kelingan aku Truk nek ngomong ngono iki. Nek Ndara Antarja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Dapure. Engko nak teko tak adepane ya, Truk. Ya, hati-hati lho, Gong. Keperanggul mungging ayuda bapak bawatnya bentar ira wang Ndara Antarja. Iya, iki Bagong. Nggih, iya. Duh, gugup aku wisan. Napa kok dadi sampean kok mrepeki anu nomor jeneng iku napa jumeneng napa? Ketemu kalih kilu. Aduh. Kula. Aku tak takon karo kowe. Mang takon ning ampun angel-angel nggih. Iya. Engko ndak bijine elek. Iya. Petruk nendi? Nun, Petruk nendi? oh, sampean madosi Petruk to? Iya. Truk. Goleki kowe kok. Ngene ya, Le. Piye? Maksudku aku ngaso kowe tak kon ngalahke Antarja. Nek Antarja goleki aku, kowe muni ora ana. Ah kowe ana ki? Iya. Aku nang kene iki ndelik. Omongan nek ora ana. Engko aku ngapusi. Engko mati nesta lho, Truk. Ini tak kepruk watu ndas musik kene. Ora ngono iki to? Omong nek ora ana. Oh iya, ono ora ono. Nek ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke.
Petro ora ana. Kowe mbudheke aku iya. Kowe grenengan ning kono karo Petruk aku krungu. Tro, krungu e. Krungu kae tetep muni ora ana. Aduh. Tro kowe ngono. Aku mangkel ku goblok banget kowe. Petro ora ana. Kowe mau grenengan karo sapa? Kae aku ora grenengan karo sapa-sapa, aku nyetel radio MBS. Dadak disebutke stasiune barang. Ya men karo ndak kowe ora percaya. Stasiun tuku. Petro ora ana. Aku tak takon karo kowe, apa sebabe kowe kok goleki Petro? Lho, tangane kok malang kerik. Sakarepku tangan-tanganku dhewe kok. Ngomong goleki Petro. Petruk wani karo Siwa Mandura. Pancen bener, ning Petruk ana alasan. Oh, aku ora perlu ngerti alasane Petruk. Ha iki eleke nang kene iki. Kowe ora gelem nampa alasane Petruk tegese sampeyan iku wong sing ngadili ning ora adil. Pokoke Petruk tak cekel, tak bondo tangane tak grincung sikile. Dibingkem cangkeme ora? Nek men dibonto sikile, anak cangkeme sing bengok-bengok. Iya, tak bingkem cangkeme. Dian kowe manut karo aku keparat kowe. Antarja, Apa? Petruk kakangku. Iya. Petruk lara kowe tak pateni. Anu apa? Petruk lara kowe tak keroki, tak suntekke. Men waras. Mati kok diame-ame. Aja adu arep karo Petruk kan coba. Ki Lurah Bagong sing arep ngadepi karo kowe. Lho. Kowe nantang karo aku. Wani ye. Lho. Wani tenan karo Bagong kowe. Ora minggat sembur meloso awakmu. Kepiye? Udan cangkeme ambane ra jamak-jamak. Iki urung iki. Iki nek gelem tak ambake meneh. Gedhe ambo tenan. Anggo ngomong dasmu cukup aja. Aku iki bendaramu tok ndak. Ora ana bentara karo abdi. Neng kene anane meng Antarja karo Antaboga. Antaboga ki mbahku. Aduh, ngono. Ngapura ya, ngapura. Karo Bagong. Yen ngono kowe wani karo terus Sing tawadani apamu edan iki ra mlayu-mlayu piye ya iki carane aduh. mati dening aku. Wah, Antarja. Lara atiku. Kowe muni kaya kono. Kebangetan kowe. Kebangetan. Kowe dek cilik aku ora tau ngomong. Bareng gedhe arep mentolo karo aku. Kebangetan. Ora sen dadak ngapusi karo aku. Truk. Aku ora sukses e. Ora sukses piye? Aku wis nangis ora dipercaya e. Aku iki potongane ora potongan memelas kok. Jo, Ngopo? yo ngarit yo. Hus. Sak penakmu dhewe. Antarja, Apa? ngene wae, kowe ngerti ora? Bagong iki nek wis nesu, jagat iki anti keberbeken. Mergo aku nek nesu nyewa sound system. Ben luweh-luweh. Terus karemu piye? Nek kowe arep jajal karo Bagong tenan, ayo ketokno japa mantramu Aji Jaya Dimeja Kawijayan. Sultan legane nganti ora bakal tak tinggal loncat. Ora minggat kramasi epek-epek. Kok sejo, aku wis bar keramas mau. Gak aku natok keramasi meneh. Aku bar keramas. Kramasi epek-epek tegese tak nggo gatheng siramu. Dian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Gatheng. Gareng, oh gareng. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa Kaisang Hyang Ismanta. Ngawur. Sapa? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Aduh, kleru.
Ismaya bapakku kae kakangne Bathara Guru, kae Bathara kepala sekolah. Nek kowe wani karo aku padha karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi, dewamu dewa ula. Pak Kijo. Aku lula mbogem percaya ora percaya pokoke lema ula. Setan rata-rata. Wah, setan kaya setan. Arepmu piye? Ayo, ngejak apa? Ora minggat lega kekulong dereng bakul karane. Wes. Wah, mati ya. Aku nak gelono. Kowe ngopo? Ilang e, Tru. Ha ilang kowe iki goblok kaya. Tak ulung-ulung nang lemah ki ilang dhewe. Getun aku. Tiwas mempeng ana-ana ke ilang. Ndara Antarja ki iso ambles bumi. Dadi tok gulung ning isor kuwi mbleset ning jeron bumi. Ayo metu. Ayo ora krungu kaya wis bablas adoh ora. Ana pujek-pujekke entuk sapi teng kowe. Wong ambles bumi dipujek-pujekke entuk sapi teng kesasar ning sarean men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan. Nesu tenan Bagong. Mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-useke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak plenet. Ah iya. Aku nek omong karo kowe jane males lho, Kong. Ah ya ora ngono, Tru. Kancane meng kowe. Gak iki berat. Ora apa. Kancane meng kowe. Ah iya. Kowe lah, Gong. Apa kenapa? Kae sapa joget-joget kae? Wah, wong nanggap jadilan ngono kok udu. Ah sing ndi to kae lho. Oh. Patih Mandura. Sapa? Praoto. Praoto ora. Karo yaene iki kaya seger. Pragoto. Ah, Pragoto tekan kene aja dikasih hati, Tru. Iya. Nek kira-kira nglabrak awake dhewe diotosi wong loro. Oke. Kae dudu bendarane awake dhewe. Kae Patih Mandura katutke dosane pepundhane. Ya. Aduh, aku wiwit didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku patih kok mungsu wong edan-edan. Oh, Petro, aku lek arep gelut karo kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hei. Untule bodong. Ndledek medun. Kaya dilinting munggah. Oh. Wah. Wah.
Sing mburi kae malah marahi lara weteng aku. Aduh. Cangkem kok kaya jogangan. Ah, gere ora meneng guajul raimu. Iki ki menungsa digeguyu. Bagonge nesu. Bagonge nesu. Aku digetak. Abape kaya bathang.